Ayo, Mbak. Kademen, Mbak. Wedine niku nek dicepake iki ngregel iki krungu lho. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Aku engko Engko nek ya. ngregeli gocekan Mbah Waluyo, coba nganggo iki men seru no. Nah. Engko nek men ora kleru niki nek kleru men ora krungu. Cik. Kuwi nek kuwi mike waliken. Tapi kok kadose penak sing enten klawere ya. Oh, penak sing enek klawere ta. Ah. Kandhane. Sopo to? Kene iki kademen kok malah dimarah-marah. Mbok ya jangan marah-marah gitu. Bawane panas ki ngangeti ngangeti kademen. dekne. Nek arep tak rangkul rak ya ora mungkin to, Mbak. Ah. Buka rebab. Ngagem bawa mboten? Non? Ngagem bawa. Pengen ngagem bawa. Nek jane ora arep akon bawane gandeng sampean wis takon ya bawanono. Lah kula niku taren kok. Ora, nek takon ngembet bawa berarti ya kudu bawa ngono lho, Dik. Oh ngoten. Dong ora to? Heeh. Ya ampun marah-marah ngoten niku. Sapa sapa sing muring? Sapa to? Kene iki kademen kok malah dimarah-marah. Mbok ya jangan marah-marah gitu toh, Kak. Kae iki ora nesu dasare ngono kae. Oh, dasar. Nek wong marah kuwi rak hawane panas to. Heeh. Dadi ben ben perbawane panas ki ngangeti ngangeti dekne. Nek arep tak rangkul rak ya ora mungkin to, Mbak. Ah. Kok rumasaku iki. Rada rada maju, Nduk. Nah. Ya, gek. Asmane sinten, Nduk? Wilujeng dalu Mbak Waluyo. Wilujeng dalu, Nduk Cahayu. Alah, Ana mbok. bocah kok manise kaya ngene. Alah, jan betul-betul nek iki bocah calon sing jos. Bojone Mas Moko rak ngono. Iya, iya. Terus, ayo. Diwangsuli. Ketemu ra, Nduk? Ketemu ra? Ora, mak wajan buntu nalarku. Ya wis ora apa-apa. Men diwangsuli Mas Parjo wae ya. Oh iya. Mergo mau sing girongi paling semangat. Iya. Wis jan nyandak swara dhuwur banget. Ayo Mas Parjo. Iya, ketoke mengawan didapuk nabuh apa kowe, Mak? Mbuh. Nyaron apa nyelentem kowe mau? Aja nek nyelentem mbubrahke wong janturan kok. Nyaron to mengawan. Heeh. Inson karo Aji. Dadi ki penyaron kok do setanting kabeh ngono kan. Iya, incone Mas Aji kae to. Sing awake cilik kae. Disoting Mas Mas Aji kae disoting men tenan malah mbok yo izin ki liyane ngono lho apa ya. Apa bosmu ki ora kenal aku ngono. Gari omong nderekke Pak Usup ngono wis. Oke ngono aja aja izin sing. Ayo Pak Parjo. Pilangane iki padha sesuai pakem. Iya. Ya karo ngenteni Mbah Waluyo ben ngangeti sikik. Iya, lah ngopo? Lah engko nek ora dianglo, ora diangeti, ora direk engko mah ora iso ora iso ngono. Lah ngopo? Lah beku mengkeret. Oh. Mangga Mas Parjo. Mugi sedaya ora sebah sugeng katape. Neng kene iki sing mirsani piyai sing pirsa gendring kabeh. Ya, sing rawuh ki ya seniman-seniman akeh. Ya, kowe mau kudune munggah kok medun ki kepiye karepe? Piye mau cakepane? Nano nano nino nano. Ah, ngono. Ning wis ora apa-apa wis kebacut. Apa ya arep di Ya ora apa-apa, Mak. Iya, nggo pembelajaran ke depane. Iya. Iki kok aku nemu jepet akeh banget ki nang kene iki. Mbake sapa ya iki ya? Wo, dalange mengawan ta. Jepetan ta, Mbak? Apa nganggo kamisol le mayang? Oh, ngono ta. Iya. Ya Pak Parjo, terus ke. Kuwi kakange iki kon ngewangi to, nek ngelingke ngono lho kon ngewangi ngelingke. Iya, kakange sing. Kae iki ketoke sengit kok. Karo adine sengit. Lah ngopo? Bayare luwih gedhe. Wo ayo. Biyen aku wis diancam, camkan. Ayo. Sadaya para kula mugi Matur nuwun, Pak. Iya. Ngene iki mau nglanyahke, Nduk. Iya. Mergo nek dalang-dalang jaman biyen iki cakepan Asmarandana kuwi ya spontan ning panggung kaya ngene iki mau. Oh iya. Nggih, monggo. Ana wong klakson kok di. Lah ya nglakson ngeruwi ya tak ruwi genti. Sowan mrene, Nduk. Iya. Ngersane warga masyarakat iki tek hampir blabar yayah samudra tanpa tepi. Padha nekseni awake dhewe nggone nglakoni apa kang dadi dawuhe para warga masyarakat ing dusun Krangean, Desa Ngablak, Kecamatan Ngablak, Kabupaten Magelang kene. Ya. Dalam rangka adicara saparan utawa merti dusun Krangean lho. Oh iya. Iki wis rak ya wis dadi adat, wis dadi adat lan tradisi setiap tahun. Oh iya. Iki kudu ditindakake. Oh iya, Mak. Heeh. Dengan semboyan Krangean nyaman. Ingkang tegese nek nyaman kuwi ya nyawiji, ya amrih murakapi lan andayani. Wah iya. Kewalik, Mak. Kewalik piye? Wong ki nek gelem nyawiji, amrih murakapi lan ndayani kuwi mengko tembene bakale nyaman. Iya kuwi mewujudkan harapan ora kok kewalik. Lho lah iya. Nek kewalik ki ya ora nyaman. Nyaman wae, sing penting ki rak tujuane golek nyaman. Oh iya. Matur nuwun, Mak. Iki semboyan sing luar biasa nek diterapke kanggo kanca-kanca awake dhewe. Lah ngopo? Kanca-kancane awake dhewe iki ya wis suwe nderekke aku karo sliramu. Iya. Ki jerone pirang-pirang taun nderekke iki ya mesti ana regejegan siji lan loro. Iya. Kuwi tulung cah semboyan nyaman iki dienggo nyawiji amrih murakapi lan ndayani. Oh iya, ndayani pengarepe ya ndayani aku ya ndayani kanca-kanca pribadi masing-masing. Oh iya. Dadi aja do meren. Mas Pardi aja meri karo adine ngono. Nggih, camkan itu ya. Nah. Iya, aja do meri. Pokoke awake dhewe iki satu kesatuan. Sinden, wiyaga, dalang, panjak wayang, panjak iki peniti gamelan, tukang nyimping wayang kuwi satu kesatuan. Ya, kelebu tukang son kuwi satu kesatuan. Iya, Mak. Kabeh tim syuting kuwi satu kesatuan. Ayo do nyawiji cah ben nyaman bareng. Oh iya. Bersatu padu ngono. Bersatu padu ora padu. Nek sing padu ki sing bengi iki ora mangkat. Oh iya. Lah ngopo? Ngabotke ya pancen kuwi dawuh saka pusat panjenengane Mas Juwang Doblehin Kencana kuwi dadi juri festival, Nduk. Weh, elok-elok. Matur nuwun Bu Suhin rawuh kalian Joko Sembung. Iya. Joko Sembung enek lagune lho. Apa? Joko Sembung elae lho kae. Lagune kuwi to. Ya engko diaturi jumeneng. Ndongake mau wis mangayu bagya kok ya. Iya. Warga masyarakat Krangean sakpungkure nindakake adat tradisi merti dusun utawa saparan. Ayo nyuwun ngersane Gusti, Gusti Allah maringi karaharjan, maringi katentreman ngersane warga masyarakat Krangean. Amin. Digampange nggone ngupadi marang kaberkahan, digampange nggone golek rejeki para warga masyarakat. Amin. Ora lokak malah kebak. Amin, Mak. Sartane ndedonga. Sri Semara bumi ingkang mapan ana ing bumi Krangian kene tambah le semulur nggone ngurung kepilan ngayomi warga masyarakat ing laladan dusun Krangian. Allahumma amin. Panene melimpah hasilnya apik kabeh. Para tani ing Among Kisma ingkang mapan ing Tegal kepanasan tandurane dukun sewu tuh ngrembaka. Amin. Kene iki mayoritas sayur, ya ana seperangan sing pari, Nduk. Oh iya. Malah aku yo ngaturke panuwun. Ngersane para bapak-bapak panitia, utamane Pak Kepala Dusun sing mau wis kepareng-pareng dawuh. Iya. Nalika semono rawuh ning omah iki tanpa WA, tanpa ngabari. Iya. Ming teko-teko jedul. Oh iya. Heeh. Jedul gawake sayur kentang ki biyuh. Sak bathuke sinden-sinden kuwi. Iya. Heeh to, Mak. Iya, tenan kuwi estu. Oh iya, luar biasa. Berkah kanggoku. Oh iya, uga berkah kanggo keluarga kadang-kadang panitia. Matur nuwun. Sehat selalu warga masyarakat. Amin. Ki salam-salam nggo sedaya warga masyarakat. Salam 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 busana. Iya. Sedaya warga masyarakat Krangian ki mau sithik penontone. Lah ngopo? Sore mau ya pancen tamu ki padat. Iya. Nek merti dusun ngene iki wis ngungkuli bodho. Iya, ora mokal ora maido. Heeh. Mudah-mudi Karang Taruna ingkang padha kompak, bapak-bapak panitia uga kanggo paguyuban Pandemen Dalang Yusuf dan pamirsa live streaming YouTube. Terima kasih yang selalu bijak dalam berkomentarisasi. Nek ana sing elek ya dikritik, sing membangun ya. Nek ana sing apik ya ayo do dinikmati bareng-bareng. Oh iya. Kaya sindene iki apik kabeh mula sok dinikmati bareng-bareng kuwi. Iya, Mak. Heeh. Suarane karo karyane, karyane iya. Ki ana sinden sing beda dhewe seragame, Nduk. Oh iya. Kok iso? Tan tak beda seragame. Iya. Kuwi aku sing nukokke kok. Oh iya ta. Ora usah ditutupi kemul. Senengane kok. Iya. Ya engko ben ya men beda dhewe men cerak dalang iki ketoke kaya gawan dalang, men ketoke kuwi mau kuwi kaya melu mobile dalang ngono lho. Le mangkat to, le mangkat arep melu bis kae. Iya. Wong ya guru wong ki men ngrasani kok. Oh iya. Kaya ketoke demenane dalange kae. Lambemu ora guyon guyon guyon. Oh iya. Ora mungkin aku nglakoni sing ngono. Ora, ora temenan. Ya, Pak Dewaloyo karo Mbok Desuhin ben tindak panggung. Iya. Kaya nganggo jaket ketoke. Iya. Ya kademen lho ya, Mak. Heeh. Kademen tur wis suwe ora entuk kehangatan Bu Desuhin kae. Iya. Kok kaya disusul karo Mas Yudi. Heeh. Wah jane edan kok. Ngopo? Mengawan setengah aku turu ditelepon. Dian iki wong ki ora ngerti wong lagi turu. Ha ya apa ya ngerti wong nek kowe lagi turu kowe ora. Ditelepon mongko notifikasiku rak nada deringku ki sing ha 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 ngono kae rak mbreboke kuping. Iya. Iya. Ya diaturi tindak panggung Mbah Joko Sembung karo Mbok Desuhin. Ya. Sepote serampat wae ya, Mak. Ya ben ora do kademen ben sumuk. Oh ya, ya, ja. Blok-blok entak. Oh, Mesake wis sepuh. Wong digameli rasane kaya ngapa joget ya ming ae ae oh oh. Meng kaya ora ndek effort kae. Sik tak salaman. Pripun? Waduh. Kok kaya jenengan ki macak Jet Li apa pripun? Macak astronot apa macak Jet Li? Klambiku copoten, Pak. Ngene to. Wah, eh. Iki wong sayang. Ah. Iya, jan jaketan. Jakete, jakete kok ya. Lah kok Zota ra diblejeti kabeh. Wangete. Lah iya sampean rasah ngeloni aku, ngeloni kuwi Kok kena. ngeloni kowe ya Bu ya. Mosok kon ndek bojo kon ngeloni jaket. Ya nek sapa sembrono. Dititipke kono kok ya ora. Iya. Ora. Iki biyen aku nggo jaket tau kleru ning nggon ekerine ndek ipung e. Ini Mas. Walah, oh lah ya Gek ning ning kono malah kerasan. terangane ta, katerangane ngono ta. Iya. Dasare kowe iki nek ra karo aku ngono kuwi ya. Lah ngopo? Mosok klambi ya kleru, Nggih. celana kleru. Heeh. Iki rak jenenge wong Alah ngono kok sampean iki kok ya ngeloki aku. Ah wong sampean dhewe angger lunga pentase mulih mangkat katokan mulih ra katokan kok. Ayo. Oh, jelaske. Nganggo sarung wong kathoke cetha kecantel pakiyu. Kok pakiyu? Pakiyu apa? Paku. Paku ki lho. Nggih. Kula nuwun Mbok Cange. Mangga. Kula nuwun Mbak. Mangga Bude Suhin kalian Pak Joko Sembung. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Sowan nang nggone Pak Duko. Nggih, Pak Kadus napa Pak Dukuh nek cara mriki? Nek iki Kadus napa Dukuh, Pak? Oh, Pak Kadus. Pak Kepala Kadus. dusun. Heeh. Piyayine gagah, tur ya lomo, pradah. Wah. Ayo. Wis sapa? Gumun to sampean? Ora. Masa kok kok sengak to aja omongan apik-apik. Wong alem ki biasane gumun kok jenengan Nggih, ora kok niku malah lho. ora. Lah Ya nggih. ngalem ya ora kudu gumun to. Nggih. Ngalem pokoke sing penting ki apik. Kene rodok cedhak kene lho. Wah, ademe pol nganti aku adus wis jaketan saking ademe. Aku jane iki agi watuk lho Pak Ne. Nek ya mergo tanggung jawab ya iso sowan rene. Ngene, kowe watuk to? Takono sinden-sinden ki mbiyen watuk sing nambani aku. Hah? Kowe nek gugu tombo tak tambani tenan. Syarat. Ah, wong obatmu ora tau ana sing tijab nyang aku we kok. Kowe ning nek saiki tijab Apa? glugut pring Heeh. ketok kerok. Nek sendok, nek jarang sithik nek uyah ombenen. Genah mari. Jelas. Tenan kuwi. Wah, mari. Wis sapa ya sing ngomong? Sing ngomong wong edan pinggir dalan ya lho. Ora wong edane kok gugu. Lha kene kok watuk wae wong urip kok liyane watuk pilek. Nggih niki wajane rak bar digawe. Lah, pripun? Gedhe cilike niku ngomah niku resepsi. Weh, Mbah Ning Halo yo- ya. Kok ora ngundangi aku? Wah, mboten enten sing kula undang lah soalé mantene niku kakang kula to. Nggih. Kuwi umure pun Oh. 75. Umure wis sekitar 80 kurang seprapat. Kok kurang Kok nganggo seprapat? kurang seprapat? Nggih ya nun sewu ya iki ora piye-piye. Nggih. Kakang kula niku Kanca-kanca mboten diulemi nyun ning rak ngapunten. rada rapati anu peningale niku rada Nggih. Nek bengi niku jan pet ora ngerti apa-apa. Napa nih? Lah kok ngomong aku golekno bojo wae. Nggih. Wis rasa Kang, iki ora pati weruh kok malah dihapusi aku. Ora aku kepengin ndek keturunan. Wah, ora usah turunan tanjakan wae aku. Eh tegese turunan ki Anak tedak turun Heeh, ngono lho. lajring wong omah-omah Heeh. lho. Lah iya ya. Tali ning katresnan ki anak ngono lho. Ya wis gandeng kakangku ya tak golekke judu. Heeh. Wedok ya sifat genep. Akhire Dijabke karo panake lungguh lho ya nyekseni. Wonge ya kriyip-kriyip ora patek weruh kae. Terus jenenge Janggel. Kok jangkel. Oh, jeneng kok jangkel. jangkel. Kakangmu ki jenenge jangkel. Lah iya. Oh, untuk kowe kurang jeneng. Weh, lah janggel ki nek jagung nek orang janggel apa ya ora mawut-mawut. Terus Jenenge jangkel. janggel no. Nggih Pak Naib. Wis tak ijabke, nggih. Bojomu ayu, nggih kula ngerti. Ngerti saka ngendi? Lah niki ambune. Ambune. Buat tenan. Terus Wah aku wah wis kelakon ijab malam pertama. Nggih. Rak kamare cedhak aku. Nggih. Aku yo nyedhaki aja-aja kakangku dihapusi aku ngono. Yo ngawur sampean ki no, malam pertama kok malah kok indik. Walah ya ora ngindik ning guru. Ngopo? Ngrungokke. Suarane iki sengok. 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 Sengok lah kok. Suara apa? Muni ngene kakangku. Piye? Dik, aku mbatin wah mesra iki aku. Dik, pipimu kok alus men sengok, sengok. Lah kok sing wedok iki niki bokong, Mas. Ya berarti can ora weruh kok. Lah ya rumasane iki ya pipi ngamuk sengak sengok. Gak sing wedok muni niki bokong, Mas. Gak aku muni, "Lah rak tenan to aku." Wong ngoe. Kaya tegel-tegele lho sampean ki. Tenan to goblasuk to Kang aku yo. Aku ki wis ngiguhke apik ning Ya wemen yo. Ning ya semen ning nyatane saiki yo wah tenan wah Bahagia saiki. Anake wayu-wayu bagus-bagus. Anake Kakang? Heeh, terus tak nek Kang. Lah kok iki yo mung kaya aku elek kok anakmu ayu bagus-bagus yo. Lek muni mung gampang. Lah tanggaku bagus-bagus lho ngono. Terus karepe maksud lo. Oh, batin kok. Batin dadi wong iki nek batin wong sengit ki ndulit. Wong batin kadang-kadang nek wong seneng ki iso keturunan. Iya, bener. Nggih, pokoke nderek mangayu bagya bocah. Heeh. Gendeng niki wau wontene nek cara Gunung Kidul niku rasul, nek niki saparan utawi merti dusun. Nggih. Wau siang nggih sampun ngawontenaken wayangan. Dalange sapa mau? Sing ngedram ngono. Kuwi. Oh, ki Brontosaurus. Ya. Iki eneng pinese lho iki. Eneng apa? Waduh. Waduh. Bojoku kena pines. Loro lho cilik wae. Aduh, lah biasane ora semene ora apa-apa kok wis. Wis, biasane malah paku usuk kae. Nggih, pokoke mugi-mugi pinaringan bagas waras kali sing sambekala warga ing mriki guyub rukun, subuh ingkang ginayuh sembodo ingkang tinedya. Amin amin. Nggih. Mbok Desuhin midak pines ya wis ora lara piye wong kapal tok. Niki Gunung Kidul niku rak sugih ta malahan. Lah nggih, sugih kapal. Bojo kula niku sugih ngendi-endi ning kapale. Malahan diselip kok lek lek. Kuwi malah deruk-deruke ngopo, Mbah? Iya akeh banget iki. Golekno wesi brani. Lah kek kepiye? Nggo nglacak iki lho sing wesi to. Bojoku nggih, ora apa-apa anggere ngati-ati. Nderek mangayu bagya ing sepisan ingkang kaping kalih matur sembah nuwun kula saged sowan mriki sarengan kalian Bapak Ibu sedaya wonten Pak RT, Pak Duko, Pak RW, terus Pak Lurah, pokoknya Pak Kepala Dusun nggih Pak wonten mriki Pak. Pak Kepala Desa, Bapak Pak RT, Pak Kepala Desa. Pak Kepala Desa itu daerah kepala daerah tingkat 4. Oh. Kalau RT itu kepala daerah tingkat 7. Lah kok malah dhuwur RT? Heeh. Gubernur tingkat 1, bupati daerah tingkat 2. Terus penewu atau camat tingkat 3. Lurah, kepala daerah tingkat 4. Dukuh, kepala dusun, kepala daerah tingkat 5, RW kepala daerah tingkat 6, RT kepala daerah tingkat 7. Oh. Jadi sesuk nang sambutan kepala daerah tingkat 7, RT sing maju. Sing maju. Berbahagialah yang menjadi Pak RT. Ayo wibawa kok kuwi. Iya. Nggih. Heeh. Tetembangan, Mbah. Suka. Suka parisuka. Nggih. Wonten pamundutan? Wonten. Napa? Wonten ing WA. Nggih. Sederek kula Pak D kula kakange Pak Parjo adine Pak Pardi niku nyuwun tembange rengu. Oh nggih. Sinten keng badhe nyelirani monggo rengu. Ya engko sik iki lagi tak waca salah siji ngono lho. Lah ya diwaca dibaca dulu. Ora urung kowe didapuk. Aku wis hafal wong mau wis WA kok. Ora ngono nggih. Iya, ya ki sindene dijak ngadeg ben ora guru kemulan wae ora. Ben anget. Iya. Ya ngono kuwi. Wis ketok. Wis ketok piye? Wong wedok angger kademen lho deloken. Heeh. Kabeh do selimut. Ngene. Ngene iki. Soale pusat panas iki beda-beda. Ora kok sik tak urus kowe. Urusan. Kok pusat panasnya beda-beda iki? Ya kok piyayi putri iki nek kademen. Heeh. Nek piyayi kakung mesti pusate dhewe-dhewe to? Ya beda-beda. Lah kek pusate maksudnya? Lah ya pusat panas ki dadi kehangatan nek wong wedok mesti nang kene iki. Pusat kehangatan. Heeh. Nek nek kakung mesti ngempet tangan ngene iki. Lah iya. Mulane nggonamu ki nek dindeli ceret ngono iso umum. Ngawur. Ayo Mbak ngadeg kok Mbak. Monggo. Sing cerak dalang kuwi. Asmane sapa? Ya men Mbah Lalu ya men ngerti asmane men kenalan dhewe. Tak tepungke mumpung isih eneng gilingan buka. Rumangsamu gaplek apa piye? Wah nek gaplek kono iki nah yo kepiye kok yo. Ditulungi ora? Kene-kene tak sing kene engko ndak tapene iki dadi kecut banget. Oh, ora kok kok apa ana proses fermentasi kok tambah Ya kecut. mbuh ora ngerti kene. Ayo alon rasa rak tenan to. Kowe iki ngeyel arep diturungi simbah wae ora gelem kene kene kene. Ah sampean ki nek nulungi ya dadak ya demok. Lah ora nulungi wong disihir. Kekuatan sihir. Anggep wae ya bener kok ya demok. Asmane sinten, Nduk? Wilujeng dalu Mbak Waluya. Wilujeng dalu Nduk Cahyu. Ana bocah kok manise kaya ngene. Alah, betul-betul nek iki bocah calon sing jos. Lah cilikamu biyen iki gudike rendel. Ngene Kok kaya saiki ya kucing to, Mbah. ngene. Gudike. Jare didusi nganggo apa biyen? Lah kowe Lerak. Didusi nganggo lerak biyen. Nganggo uyah jare. Mboten mbok cange. Mboten ta. Niki riyin nggih mboten ngeten niki nggih mboten ngoten nika. Nggih. Nggih umum bocah. Nggih ta. Wong niku rak cedhak omah kula riyin. Nggih. Cah cilik kula ya isih cilik niku ya isih cilik dolan nang kalen. Nggih. Banjir. Dhek nganggo celana pendek kalih kaos seporot rocak-racik niku. Kuwi guduke teng celana ngoten niku. Nggih. Anjlok ten kali keli. Apa ne? Bocah niku lho kula Bocah. tututi jerung. Angger kula candak ngono ora keneng. Angger kula candak mung ora keneng. Heeh. Cek ngono keneng tak candak betul-betul. Alon, alon alon alon. Alon, nggon tangan nek nyekel kan. Lah iki apa? Woi, aku ora aku. Oh sampean ki niate arep nulungi malah menthong. Nggon apa? Nggon dress lah. Duh. Kayak kenalan iki asmane sapa? Jenenge sapa, Nduk? Kula Ainun. Ain. Ainun. Daleme pundi? Kula Gunung Kidul. Pundi, Gunung Kidul pundi? Kula Tepuh sih, Mbah. Tepus oh ya, ndelok. Napa nih? Apa kuwi? Oh, Ngopo? Kok diendangi sikile? Kok biak sikil? wis beda karo asline. Lah? Biasane nek Gunung Kidul ki arep Mlethek. ayu ke tungkake do mlethek ning ora. Lah iki Dereng sani. Oh, urung mlethek Dereng. ta. Ya silongkas. saya kok Mbok sing apik, Mbah. Dilongkas. Ainun saking Ainun. Gunung Gunung Kidul Kidul. Tepuh. Isih sekolah, apa wis kuliah, apa wis kerja? Ajeng kuliah sih, Mbah. Oh, iya iya iya. Piye iya, arep iya, iya. ngragati apa piye? Aja kuwatir. Kowe arep sekolah neng ndi utawa kuliah neng ndi? Omong karo Simbah. Ku tak omong karo bapakmu. Ya. Lah ku romong tok. Tak kira nek ajeng ngragati. Heeh ya. Walah, Alah, wong arep nggo ragat urip dhewe dengap-dengap ana. aku ki Lah wong mikir. wingi ki tak elekke to. Sampeyan ki nek tanggapan sepi lah mbok ya golek objekan. Wes. Apa? Oh iki tak aku ki jane tarian roko kowe ning atiku ya ora pati mantep jane. Lah napa? Aku ki jane ya wis nyambut gawe, Nduk. Nggih. Ditari ning pabrik, Nggih. gaji iki sesasi 50 yuta. Lah kene kok ora gelem. Lah ora gelem aku lha ning Lah. pabrik racun. Oh, ora sampean ki bagian apa? Bagian ngicipi, ya mati. Wegah. Ora apa-apa. 50 yuta kuwi ora gaji ning asuransi kuwi iki. Lah 50 yuta Ora apa-apa man kena nggo pengalaman. Ah. modar pengalaman. Ayo. Saora-orane ra iso, oh tau modar ngono to. Lah nek aku ki lunga nang ndi gek ngerti apa pengalaman tak ondher karo sampean. Heeh. Lah nek timat ki apa ngandhang nang ndi? Lah ya aku no. Lah kowe ngejake dhuwit 50 yuta, lah aku sing duruki kok aneh. Aja sok mongko ngono. Gek kowe seneng ya nek aku wis ora aneh, gek kowe ginjal-ginjal. Ora ngono. Wong aku ki setia kok. Setia adik kok. Kepiye benike ucul piye? Tak tutupane kok bungak Mbah Walu ya. Padake ketel ditutup. Ayo dulu gek nembeng. Ayo nembang. Wis ora apa-apa. Nembang selak kademen. Tak pernah kene. Ora Wes to kowe iku ora arep melu-melu. Ampun melu-melu to jenengan niku. Aku ki ora melu wong dijak kok ya. Sopo sing ngejak? Ora. Ayo nak. Ya. Tembangnya apa, Mbak? Nggih. Tembangnya napa? Requestane Rengu napa, Mas? rengu kuwi mau wis di anu Oh, nggih. nggo Mbak Niken wong kuwi sing request ki penggemare Mbak Niken. Oh, nggih. Iya. Sawere ya wis ditransfer yang rekeningku. Nah, Saiki arep ngaturke apa? Anu nduk rengu ki wis nggawa swara khas rengu dhewe, dadi ora kena direngokke Ijoli. liyane. Rengu niku lak mangsaku sik kewan cilik niku to, Mbah. Kae jenenge tengu. Kae Oh, tengu. Lah nek sing rengu sik niku sik Nek pundi? tengu kuwi padha karo tengik. Tengek ki Kok meteng si, tengek? tengek ki meteng singek. Wah, goblok. Aja ngono to, Mbak. Mbak. Ora apa-apa lah, apa saru nek meteng gigine pari sekedhoke meteng bareng rane. Oh, iya, ngono. Ayo Nduk, apa lagune? Apa tembange? Heeh. Nggih niki ngaturi ninggal katresnan nggih. Ninggal Oh. katresnan. Nggih. Oh iya. Nggih. Ninggal katresnan. Katresnan kok ditinggal lho. Kaya bojoku lho ninggal arisan aja ninggal katresnan. Iya, ninggal katresnan. Ben dikendangke langgam sike. Oh iya. Buka rebab. Ngagem bawa mboten? Non? Ngagem bawa. Pengen ngagem bawa. Nek jane ora arep akon bawa ning gandeng sampean wis takon ya bawanono. Lah kula niku taren kok. Ora, nek takon ngembet bawa berarti ya kudu bawa ngono lho, Dik. Oh ngoten. Dong ora to? Heeh. Ya ampun marah-marah ngoten niku. Sapa toh. sapa sing mulih? Sapa sing Sampeyan iki kademen kok malah dimarah-marah. Mbok ya jangan marah-marah gitu toh, Kak. Kae iki ora nesu dasare ngono kae. Oh, dasar. Nek wong marah kuwi rak hawane panas to. Heeh. Dadi ben ben perbawane panas ki ngangeti Men ngangeti kademen. dekne. Nek arep tak rangkul rak ya ora mungkin to, Mbah. Nah, Kok rumasaku iki. rada rada maju Nduk. Nah. Ya, gek. Karo tak tamatane engko nek eneng pakune nak. Tenang wae iki sing nang omah ora ndek paketan kok iki. Tenang wong kono mati lampu kok ora. Bawane apa, Mbak? Napa? Dibawani apa? Dibawani Apa? niku lho. Sing kepiye? Sik diundur-diundur ngono lho. Oh iya iya coba. Kula sinaune niku. Oh iya iya, ora apa-apa. Ora apa-apa aku nek kulino diundur aku nek dijokke ya malah kleru. Nggih. Engko men dielekke Mbah Waluya. Heeh, engko gak elek Kang. Wis gek gek ora gek ora aja ngrungokke mbahmu kakung karo Mbah Putri. Yo. Iya. Yen diundur nglantur ngrasake ati. Ngopo Mbah? Koyoke kok dingklang jenengan. Ora ngopo-ngopo aku iki ya suarane apik, halus. Terus Ora ya terus Nduk. Mangsa Diundur ngrusake ati nadyan mung sak polo. Mongko polo ki ming cilik kae lho. Heeh. Mike cerakno ben krasa, Mbak. Cerakno. Apa loro dobel? Mboten. Tak ajar tenan. Wong tua tak ajar ora. Lah ngopo to? Wis ben nganggo utheke dhewe ta tak ngono. Walah wong gunawani mik kowe kekleru. Wah ya arep wong loro lho ora. Ayo, Mbak. Kademen, Mbak. Wedine niku nek dicepake iki ngregel iki krungu lho. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Aku engko Engko nek ya. ngregeli gocekan Mbah Waluya, coba nganggo iki men seru no. Nah. Engko nek men ora kleru niki nek kleru men ora krungu. Cik. Kuwi nek kuwi mike waliken. Tapi kok kadose penak sing enten klawere ya. Oh, penak sing enek klawere ta. Ah. Kandhani kok ngeyel. Kuwi bocah kuwi wis ngerti terangane. Lah iya. Ngerti apa? Ngerti klawer anak iki mau lho. Sesuk tak klawerne ah, kabeh. Mike-mike. Iya. Ayo, Nduk. Wis ora usah ngrungokke klaweran. Ayo. Jebul mong ninggali. Sik. Sing ngegong wahing kok Ana wae kowe kok ndedak ya nyampar lho jugrake ora. kempul ki kepiye ta Zai iki. Aku malah dadi kelingan pas wayangan neng sawit kae, Cek. Ngopo? Gonge ngrubyuk kabeh kae. Iki jan dedaya tenan kok ngene iki Mbak Cange. Omong waen karo apa kuwi klakepan kowe kok nggrupyoke barang. Kayak ngetokke nek wong seni. Oh, apa ya? Wae we nganggo telu. Wahinge disuwuk. Heeh, ayo Mbak. Karo karo obah ngono kuwi bener karo obah. Aduh Karo tenan Mas, obah. sumpah. Mboten ngapusin iki ngregeli dengkule. Iya. Mboten Sesuk napa-napa neh, engko tak gocekane. Ada Kece. ngono bek kok. Lah iya ya. Cimboke jek injuh. Injuh goceki no, ki ora. Karo si kepen. Ampun Kene. dina. Karo si kepen men ra kademen Ora, sih. men anget karo simbok. Lah nek ngeten iki sesek, Bu. Ora bae ya. Lho, ora bae. Tekan pundi wau? Tekan Magelang. At aja gandringan nek kaya bongko. Lah trek ya. Ya. Cepol mong ninggali janji. Mangga. Satemah digawa lara. Hah. Alah, Di jebulane. garap kaya CSGK Mas. Net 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 det tak det kiling kintak. Ayo. Kan kaya kendangane IP-ne Mbah Waluyo. Kok IP-ne Mbah Waluyo? Mbah Yono kae ra IP-mu to, Mbah? Iya. Oke, ya. Jaranan jarane jarana teji jaranan jarane jarana teji. Sing numpak ora bayi sing ngiring para mantri. Sampun katur nggih. Matur nuwun, Nduk. Jenengan ngomong sampun katur nggih iki nyang sapa? Nyang sapa ayo? Disebut jenenge. Ben nggo contoh sinden-sinden iki lho. Biasane ming matur nuwun, lah matur nuwun ning sapa? Ah kan ngono. Matur nuwun Mbah Waluyo. Kalian Mbah Suhin. Mbah Suhin. Tapi dereng ketara nek Mbah. Ya, senengane ku. Ora ngono kuwi lho. Dereng ketera kok kon. Iya. Urung ketok kok wis bungkuk. Matur nuwun Mbak Ainun. Wis gek lenggah kemulan meneh. Iya. Heeh. Iki yo kemulan karepe ra karepe wong ora rasa-rasane dhewe kok. Lah yo men yo nggawa kok ya. Lah ya mesake to ya aku ki peduli wong mau ngadeg nang kono kademen saiki lingguh ki ya kemulan ki men anget. Ngono ta iya, mangga. Apa yoga-yoga rek do teng krembek. Wah nek ku yo yoga teng krembek. Lah aku mau mau kaya wedhus mah. Niku gembujeng. Oh guyu to, kuwi ngece kok. Oh ngece. Karang guyu ngece karo guyu tenan iki beda. Ben. Oh ana bedane to? Lah kuwi guyu. Nek ngece iki kepiye contone? Ger Nek guyu sing tenan sing nyenengke. meneng wae ngerti-ngerti kepoyo-poyo. Kuwi wong guyu tenan. Oh, mosok. Ning anggere ning wong ngomong gek meng. Kuwi jenenge ngenyek. Ya ora, wong lagehane dhewe-dhewe kok. Iya. Iya. Ora lagean ya dasar iki ngenyek. Wih. Lah iki, nek sing kaya ngene iki, guyu apa ngene iki? Campur ngenyek karo maidu malah banget iki. Kowe menghujat nek kowe malah. Nggih, niki pun diaturke terus napa malih bocah. Kiwane Ainun ana Mbak Bella Bella Almas. Bella Wuling. Mbak Bella, Mbak Bella. Sepote. Iku saknyatane konjang seret winangun. Selamat malam Mbak De Bella. Selamat malam Mas Dalang. Nggih. Sehat to Mbak? Alhamdulillah, sehat. Menika kademen. Waras to nih jenengan? Ya waras to ya. Aja nganti sehat ning ora waras. Waras. Heeh. Mulane tak salah kuwi mergone mejen. Heeh. Nganggo sing nganggo ayat. Oh, baterene entek Mas. Oh. Oh, dicekel via urip. Oh, dadak kudu dicekel via sik. Ben dasare tangane bocah iki anget tok. Heeh. Kowe kulino nyekeli mikrofon kok. Ayo niku. Ya, Nduk, ngaturke lelagon apa sing diaturke. Nggih. Ndongakno warga masyarakat dhisik, Mbak. Oh, ndongakne ya kono. Jenengan sak kanca klebu aku mrene iki disuwuni donga. Anjir. Lah ning donga kula niku napa mandi to? Weh, mandi. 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 Lah kula ki banyak dosane. Sing penting donga mandi karepe ra karepe sing penting kowe. Sing penting ndongake. Nggih, nderek ndedonga ugi memuji kagem warga masyarakat Krangean. Krangean nggih. Mugi-mugi Bapak Ibu sedanten tansah pinaringan sehat, bagas waras, panjang umur. Amin. Ya rabbal alamin. Panene melimpah. Menika panen apa, Mas? Sayur. Sayur-sayuran nggih. Buah dan lain sebagainya. Pokoknya oke. Mbako. Mbako. Mbako ya kalau mangsa sok panen 3 sasi pisan. Oh, nggih. Lah sok kecantrol-can. Ayo. Mangga. Apa kuwi mau? Tembange caping gunung ben caping gunung. Mbah Waloyo jula-juli kok ya ora. Heeh. Walian Slendro Mas Indra. Men dibawani Mbak Bella, Mbak Desuhin ben jenggleng. Nggih. Engko Mbah Waloyo aku anggere jumbul mesti engko sikilku ketancepan paku nae. Ora ya golek nggon sing ora ana pakune no. Oh iya. Wong kira ya nganggo mijiran. Tak resikane sik engko. Ya Mbak. Saben saben Nyawa. Suarane halus to, Mbah. Berarti ayah. Eneng niki ra di ngrageli ya, jan ademe pol. Ora apa. Angger seadem kok garek ngemplok jare Mbah Waluyo. Sing dimplok napane, Bu? Maeman wah. Oh, maman. Ayo Hin, jatahmu joget. Kok malah tebah-tebahi Malah ngopo? nyapu. Pak resiki engko nek bojoku anjlok men ora rekoso. Ora ngono. Aku bagian ngresiki Pak. Heeh, oke engko tak njeloki. Ayo monggo. Sing dinjeloki sapa? Sing diresiki kuwi. Heeh. Gek wis anjlok kok. Ya urung. Tang, tang. Ya ta. Diresiki kene. Ya. Ayo. Ayo jubul, apa kowe sing jubul apa aku? Pengero. Oh ya aku tak menang. Kaos lampu. Karmong karo Mung karo janur kuning. Matur nuwun ya, Mbah. Pas kaya aku wis dibayarke bakmi. Sapa sing bayar? Jenengan kok. Niki? Heeh. Ya. Bajekno aku ya tumben aku ya ngono. Mulakno to, jatahku kurang. Terengane kok nggo ngebosi iki to? Lah ya aku ya ora njaluk wong kono dhewe karepe engko nek Gayamu. engko nek seneni bojomu lho Mbah aku ya wis ngono. Eh alah. Dek napa niku? Dek malam Senin wingi kok aku Mbak Mi karo Mbah Waloyo kuwi. Nek mbok karo Mbah Waloyo karo wong wedok kok rambute semene iki disemir rambute. Eh rak ngono to. Biyen ketok apa saiki ketok apa? Kowe ki tak goleke pengentreng-entreng. Kok goleke pengentreng-entreng? Kok pengentreng-entreng? Takono to karo panjenengane Ki Dalang Ngapa? Thomas Dalan. Heeh. Surga itu di bawah telapak kaki ibu. Heeh. Donga panguji saka ibu kuwi luwih mandi. Lah nek ibune akeh wis saya mandi. Oh ngono to. Ngono Dadi to. sampean karep golek ibu pirang-pirang ngono. Men iso ndongani anak-anak kuwi kok lemu ora Iya. apa-apa. Nganti kaya sih kuagang. Lah ngapa? Lah ora. Lho iki, Ngapa? iki lho rungokno ta. Ora. Ngono ki ora kudu. Kok ora kudu nyatane kelakon ngono kok. Lho, sing penting ki guyub rukun wis gak bawa ndok rasa ngurus radio rusak. Weh, nek wadine kewiyak rak ya kaya ngono to. Masalah rumah tangga lho. Ora Niku rumah. pisan. Niki nak dalang sing dijajake. Oh. Lah kanca-kanca wingi, ayo kok jajake yuk oh. Aku le njajake Mas Yusuf kuwi mergo aku ndek utang 200. Nyaur kuwi lho. Gek aku ki njajake tek 75. Eh ya ora kok jajake utang ya utang ngono kok piye. Lho kuwi. Ah, anggep. Senengane kok diwolke. Anggepe kok terus dipadake. Ayo, Nduk. Getonku ora lok. Kembang wae waton Tak utang, utang. guna. Jebulane nyuwarake yang nganggo teknis. Lah iya no. Ora gul, ora gur kaya aku waton mangap ya, Pak. Lah ya ora lah iki ki tenan. Delok ta, Nduk kene rada nduk bilang. Pripun? Iki ki le mangomen sithik. Ning suarane Lantang. Lah nek aku Ayo kuwi. Niku lek le mengo niku nggih kedah ngangge ukuran. Lah Oh, ya iya. nganggo ukuran. Dadi ora asal mengono to, Boten Nduk. tergantung mic yang dihadapi itu seperti Ah. apa. Oh, oh, oh. Seberapa ngono ta, Mbak? Lah nek Ih. bojoku ki le latihan bawa nggawa meteran lho, Nduk. Ora ngono iki salah Pak pakdemu. Pokoke nek latihan bawa sing penting mangapa sing seru ngono meneh. Mangap ora nyuwara mah. Pokoke paling ombo kuwi 3 nyari. Nek pas nada dhuwur ming 2 senti. Mulane bojoku kuwi latihan sinden ki nggo meteran ning ndi-ndi. Ya. Ya sejarah kowe. Na na na. Pacitan sarmi. Wis pindho rak mari. Ping 3 mari banget. Wis garing nek ping 3. Panas. Ademe kok ngene kok panas. Udan. Ya, sik sik men dijenggleng arep kepiye kowe sing jenggleng. Nganggo kenong le jenggleng. Ya. Tre to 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 tre. Wah. Apik. Apik. Tujune karo mereme ya pas lho didodok. Ayo, kulino aku ki ya karo mereme pas. Lha dodok kempol. Lah iya. Panjenengan sok ngenong. Ah iya. Nanti kaya iso. Monggo aku nek ngenong iki adil lho, ora ono sing gedhe, ora ono sing cilik. Panas udan. Panas udan. Udan panas. Udan panas aling-aling. Munggah munggah. Capek gunung. Ya. Jula-jule. Mangan roti ora keturutan, tuku klepon diwadahi piring. Wis pirang-pirang sasi ora tau tanggapan nganti blangkon nggo ngendhok kala jengking. Pokoke konku ya ngono kuwi. Lah iya. Ngirit. Ngono kuwi lak nasibku dhewe. Ajar-ajarane sapa iki? Kok rumah saku tabuhane kok ya apal temen ta ya? Lah entukmu wingi nang Kediri kae apa? Heeh. Ya. Awan-awan kok mangan roti warga kangean sugih rejeki. Amin. Sugeng dalu para pamirsa. Ingkang rawuh wonten ing dalu menika. Monggo sareng sami ndedonga mugi pinaringan kalih sambetol. Nek kene mesti ana panen sayur, mergo tanahe mesti subur. Mergo biyen lak padha nandur, yen wis panen dinggo sanak sedulur. Iki ngono lak wayangan sing sepisan kanggo hiburan. Ping pindho nguri-uri kabudayan, wayangan kena tutunan kanggo tatanan. Sugeng dalu bapak ibu ingkang rawuh monggo dalu-dalu. Murih rahayu putra wayah apa meneh anak utu dulur kabeh padha seneng ora perlu padha pate gremen apa Dewa Mas padha menang ayo kerja bakti lan bareng bareng wiwit biyen biyen mula dina Jumat dari dina paling mulya piyayi kakung umat muslim diwajibno salat Jumat ayo bareng ditindakno. Petani kene sukses kabeh kok ya. Sukses. Apa-apa. Kene iki mesti akeh panen pari. Lenggawa mulih lak kudu ngati-ati. Sebab iku ngono lak dianggep bosi. Pari iku ngono paringane Gusti. Yen kene panen tomat Kabeh lak padha nikmat. Yen kesel mesti istirahat panene akeh diedol iso bermanfaat. Tenang. Ora nganggo iringan saiki coba. Ya ora apik. Lho ya apik. Umpamane panen kacang. Panene akeh mongko pirang-pirang. Nek didol duwite iso sak anjang. Dinggo nyumbang uga dinggo nyaur utang. Oh iya, bener. Nek panen Umpamane- panen sebut, panen sebut. Waduh. Ora nang mana kok. Ora enek. Ora. Yoga ki iso panen Oh sebut. lah kejaba. Nek wiyaga iki panen sebut. Mula nek numpak montor nekat mestine padha ngebut. Dielekke mesti ora katut, akhire dibara sirahe benjut. Mula yo dodo ngeyel iki. Aku yang mesake karo sing nyiter kae kok. Lah pripun? Kayak iki numpak motor nggawa kendang jaipong digendrong. Monggo sepion ki ora kanggo. Lah ngopo? Lah ora iso diingetke lha iki sepion iki ora enek kok. Kali-kali kan kendang. Nggih, monggo iki engko ndak bengi Heeh. Nadyan wadon. Nadyan wadon Deng. sarata Ngeten. Mula Inumane banyu banyu. Ya, ki arep entek ki tempone dibianterke rock tem apa rock hardcore. Ya. Yo, pengedrame men siap-siap. Heeh. Yo, syukur bi. Ya. Syukur bisa nyawa. Rak dipindho to, rak dipindho to. Nggih, matur nuwun. Nyang sapa? Nah, matur nuwun kagem sedaya. Nah, warga masyarakat Krangean. Krangean ingkang sampun kersa cegah wungon. Cegah wungon nggih. Ya pancen iki gawene ujube warga masyarakat ya cetha cegah wungon kabeh. Nggih, sami iuran kudu sami menikmati. Betul. Ayo don dinikmati Mbak Bella ayo dinikmati. Maksudnya wayangane lho, Mas. Ora ngono. Nek nak wayangan sindene Mbak Bella. Yo yo monggo Mbak. Ya. Iki rumahsaku bocah iki sing dadi manten wingi kae ya. Wingi to. Heeh, rak ingin kita wajahe. Udah aku jagong wingi to. Kae Sumini ya udu iki ya. Ning nggih ngeten iki yo. Rejane miring. Aku jagong iki diseneni bojoku. Lah ngopo? Nyumbang. Nggih. Nang wong ewu sangone 150. Heeh. Ning nek cara aku sing jenenge nyumbangne wong ewu kuwi nganggo taktik teori sing apik. Wong jagong nganggo teori taktik tuk. Nek wong-wong iki rak do njujuk ning nggon kotak sumbangan ki lebokke bleng. Lah nggih no. Nek aku yo njujuk prasmanan sik. Lah pripun? Ya ndelok lawuhe. Senengane kok ndelok lawuh. Aku sangone 150 kon nyumbang 150. Lah ono mung oseng-oseng kulit mlinjo kok 150. Lah tak longi 100 tak lebokke 50. Oh iya. Senengane kok ngono kuwi. Ora kena. Setuk do ngono kuwi nek anu jago. Aja do gelem. Wah, sesuk nek jenengan ewuh aku tetep ngono kuwi. Ora aku sesuk medhar tak tukoke sego padang kon aku. Oh iya. Ya, monggo. Lagune napa malih? Sego padang iki mah ming 15.000 sak. Lah mulane kuwi. Sego padang iki ra nggo lawuh lho. Lah apa? Nah, segane kak padang to. Iya lucu. Ya, ki wane, Mbak. Mbak Niken Rajek Wesi. Wah, jan. Kok Rajek Wesi pripun ta, Nak? Engko kon guyu aku wis. Heeh, ya. Iki mau sing pamundutan renguk. Renguk. Kok Mbak Niken kuwi bintang iklan Sensoden, Mbah. Oh. Ya, Mbak. Ngadeg to, Mbak. Sapa te apa, Mak? Angliyak numpak prau layar. Iki no minggu ke pariwisata. Sekali lagi. Pisan meneh. Iya, Kok ki Mbak Bluk. ki asli daleme Magelang cah iki. Cah iki entuk Nggih, bojo ngaten niku. Magelang. Lah kuwi lho mirip ra. Nggih. Oh, ora padha. Mirip wajahe ning ukurane beda. Oh. Ukuran apa? Ukuran apa? Ukuran badan. Ukuran gelungane ya to, Nduk. Oh iya, iki cilik Cilik. ukuran gelungane. Nek iki rada mlotrok. Ora ora do kuwi sing Rodok dirembuk. melorot. Sing dirembuk iki jane ora kuwi. Ning aku ya wis meneng wae. Lah, Apa iya, to sampeyan Mbak jenengane lho? Arep ngerti iki ya ora tak duduh-duduh. Ya, lagune minangkane Nggih. pamundutan war piye? Renguh. Pamundutanipun saking Pak sinten? Pak Suratno adine Pak Pardi. Ya. Nggih. Adiknya Pak Rayine Pak Pardi. Nah, Rayi. wonten Jakarta nggih. Nggih, Bekasi. Makasih. Rayine Pak Pardi ora raine, rayi, rayi. Rayinipun adike ngoten to? Adiknya Pak Pardi ngono wae. Berarti mboten rupanya Pak Pardi ngoten lho. Oh, diurak tak? Diurak, diurak. Oh. Oh. Anggepe karo wong tua kok kaya ngono ora. Nggih. Eh lagi mboten napa-napa. Rupanya warnanya, Rupanya, rupane Pak Pardi warnane itu- meh padha to. Lek. Jawa iki beda Oh, nggih to? artine. Karena Indonesia ya ora rupanya ora apa-apa lah nek Jawa ya. Lah ngene iki nggih kula Indonesia Pak. Oh ya wis nek Lah, Indonesia nggih. tak kira nek ngrupamu ngono mau ya. ora apa-apa. Rupa-rupa warnanya. Nah, Ngono ku iya. ora saru no, Lek. Ora. Nek Jawa ki ujud-ujud. Oh nggih, niki kula ugi ngaturaken matur suwun. Kagem sinten? Kagem Pak Joko Santoso menika tebih-tebih saking Kebumen, Pak Dalang. Mirsani bot-bote mirsani Mas Yusuf. Lah lenggah pundi? Ugi menika pun ngirim kagem rencang-rencang sinden. Napa niku, Mbak? Makanan dong. Makanan? Iya dong. Yuh, Pak, kon dadak dikirim nganti kaya ora tau mangan. Ya kuwi Makanan khas. Saking tondo tresnane Oh, kanggo nggih. kanca-kanca Ansor Laras. Tegese Pak Joko ki peduli, sinden-sinden Ansor Laras ki duk seneng poso. Eh, ki tak keane panganan mah. Ngono kuwi. Jane ora poso. Ketoke ora ngono kuwi, cocoke iki ora ngono kuwi. Ning laire ngono kuwi. Gak yo. Dibawani, dibawani, Mbak. Heeh. Memanise merak ati. Eh, Mbak, mbok jajal sesuk sinden-sindeni pisan-pisan ora nganggo bros kaya Desuhin kae kepiye? Lah iki Nyon ngapunten janipun kula menika sampun dipun tumbasaken kalian semah kula. Joko Sembung iki. Nggih, Heeh. ning ngangger dipasang Nggih. niku kok nggonjit. Lah dudukane iki ora pas. nek nggonjet iku berarti kurang tengah. Lah iya anggere direnek iki sing ngene beda ya, Lek. Heeh. Yo, ora piye. Kok iyo ki lho. Aku yang ngundang aku lek, aku yang ngundang kowe yo ngono. Wong bojo kok senengane cok Nah ngedoh iki ngen ngedoh. kula pas lho. Pas nek kae Mboten plek mirip. Coba lho. kae tilik ana. plek nek kae Pas wis to, ora Mbak? buncit malah kowe malah wah jan pas kok iso bentuk ngono ya. Apane? Brose to? Sekarang bros larang kok ya. Iso semeleh. Iso bergetar lho Mbah iki. Heeh kuwi lho. Angger Lah boro-boro kok kula niku ajeng ditumbaske larang to, Dik, Dik. Lah? Lah wong mari mati blonjo sedina 10.000. Arak blonjo aku nukokke beras. Kuwi klambi iki minta kok kilon kok kuwi. Iki sekilo 35. Obral Lambi ya. napa kok kilon iki? Lho kaine iki kilon. Ya kuwi jarik iki ming rombongan kuwi ning apik kuwi malah batik tulis lho kuwi. Sing nulis wis suwe banget. Ya. Monggo. Pacaane terpre saja kandas luas wiragane. Rina wengi. Mosok rina wengi? Apa udu? Ora apa-apa nek selo kuwi. Rina wengi mung tresnaku. Montang ya. Piye piye? Montang manting. Montang manting Tan tahan je cemek. Nak. Iki sok pikiran iki sok anu e membahayakan tenan e. Iki iki ketiga. Ora jemek. Nah, ngono slametno. Berarti malah lo ya, Bu. Wah, Pak Pardi leng guyu marem tenan cah. Seneng banget iki Seneng Pak banget Pardi. e. Nek Mbak ne kan sing maju kok lho yang guyu nganti Engko anggere Wah. delewer ngono tak. Iya. Tak goceki sikile. ketoke ana tendensi. Hati-hati lho neng HP-ne nyimpen fotomu lho, Mbak. Dek emang. Berarti nggih napa? Nggih napa, Pak? Tinggo gugah nek esuk. Oh, nek esuk tangine ndadak nganggo foto. Lah iya. Nggo wallpaper. Kayak mesti terus niken. Oh, niken. Kayak HP-ne diwalek. Apik to bojoku nek ngono iki. Mbok cange, Pripun? apik to bojoku. Lho iki ki aku iki ra yo Apik. membelani wiyaga iki to sing nyimpen fotone niken iki to. Tenan. Lho iki iki juara Dek. Alah padune sampean iki yo nutup-nutupi keadaanmu dhewe. Eh, Lah piye? Wong tulisane Kamijo kok sing suarane wong wedok. Lah bojone Kamijo ya e, santai ae tak belani. Bojone Kamijo ya e ya Mbah ya bojone Kamijo ngono. Ora ding yo wong wedok tenan. Jenengan iki dibela Dibelani kok kok. malah lho. Ora, aku bloko suta wae wong wedok. Lah wong ora kae ora sapa-sapa. Ora sapa-sapa piye? Nek ora sapa-sapa ki nek telepon ki nang ngarepku, ora kok nang kamar mandi. Kowe krungu to yo Nan? Ah gene krungu, adekno kok dadak kok nyedak. Lah nek kok sampean dadak mlayu. Ndelik. Ya ora ndelikno ning kamar mandi kok. Omah Perlu omah nek kok. umur semene iki lucu-lucune Lucu, nggih. ya. Eh lah kayak anggapmu ki Piye? umur sepiro. Karo sing umur semene iki Pak Pardi kae siap kae. Eh. Oh, wis siap dimaru. Tenan nyimpen fotomu kae. Di dakek nggon folder khusus kok pose bagus ngono. Ah, Jan, Waduh, lah kok malah karo gua groke barang-barang. Nano nano. Jan. Jana. Oh, sing mau ki jenang ngono mau. Jen, mau Jenak. mau ora munine ora jenak mau. Nano nano. Kang Mas rada wong Bambung. Bagus. Padha kok ki wulu sugune Gus karo Mbung ki padha. Lah iya. Oh to yo an, bener aku. Oh Mbak Via pengen maju ya ben ngancane. Heeh. yo berdua. Pengen kok dek Monggo Mbak Via. Ayo. muni aku aku ngono kuwi kok ayo maju Mau Mbak. jawe lah aku kok ora Oh, dikon oh, maju to. Kok ora dikon apa dalange sengetro aku ngono. Mas. Eh maju, ora Iya. ming ora ming back wae. Heeh. Back napa to, Mbak? Mbak? Eh, Back. Ora back ning plek, Mbah. Yo. Oh. Ayo, Mbak. Yo. Nano nano Mbak Via napa kula? kok yo ben digongke si Nah. anu kuwi. Sik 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 aja medun men digoke sik. Ora, Oh, iya. maksudnya iki dhek sing ngegongke ngono. Oh, iya, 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 Dong iya. gendeng ora to, Mbah ngono. Iya iya iya. Untuk Aja nosok. medun sik, aja medun. Udah. Ya wis pas suarane ngono kuwi nek dhek. Jan. Teladan iki. Ayo Mbak Via. Gampang temen ambe beda Yo. Ngopo Ayo. ngopo to? Ki lho. Kowe ra ndek lara napas to. Aku ki ngewangi ben le ambekan ki lancar ngono. Nek ngerti aku ora rasa. Yo. Ah. Sajake. Ya, Kula napa niki? ben jenengan riyen. Kok ndak kaya wong telepon nek dhek. Lah ngopo? Ayo, Mbak. Ayo. Sajake Sajake katon rengu wonten napa niku dene sampun dangu dikakak ngaten sakniki jar benten napa pancen sampun bosen Bebasan saumpama kaya ngenteni kumambanging selalangking datine rantang ranting danyati jejuwe wekasan kontrak kantring. Ya Mbah, Mbah Walo ya. Apa? Jenengan wis dipenging ngudut karo Pak Dokter, ya ngeyel ae lho. Aku udut ya ora tak entekke kok. Lah iya apa kon kobong dalane tempe lho ora. Mulane kuwi. Lah ngopo nek udut? Lah iya kesehatan ki dijaga jenengan ki. Oh, sok tau. Weh. Usia lho, Mbak. Usia lho dipedulikan wong akeh kok. Biyen dek bayi ya ora ngerokok aku. Lah iya dek bayi. Ayo. Wis men dotokno wae. Lah ngopo? Nek wong tuane ngeyel dasare. Nggih to. Nggih. Oh diomongi marai watuk, Lah marai. nggih. Alah, sing ngomong sapa nek ngerokok marai watuk. Gene bayi tanku 3 sasi ora ngerokok watuke kegel. Nek wong ngeyel ya Bu, kok jen. Ngeyel tenan kok. engko tak rut no. Mbuh kae. Solke mawon nek ngengkel ngoten. Wis dijolke malah balekke neh kok aku. Aku wis tau Oke dijual. cacatane ana kuwi. Okeh, okeh lecet-lecet. Upamane arep dienggo korban kena ya gedhe sisih. Sikile Napa nggih, Bu? Apa? Kok gede sisih Sik, lho? sik, tak urus kuwi, Dik. Lha niku malah seni lho gede sisih. niku rak le mlaku pincang to. Dadi sikile niku gedhe cilik ngoten. Karepmu. Lho kuwi. Karepmu du kuwi aku ngerti wae. Ning ora usah dilairke ning ngarepe piyayi Lah akeh. kok ngerti? Ngerti nek gedhe cilik to? Lho kowe kuwi sing ngerti. Malah sampean ki le mlaku rada deok. Kabeh iki do ora ngerti malah tok umumke iki lho. Lah aku sing duwe kaya lek. Lah mulane kuwi Wo ya Ayo. dienggo rahasia wong loro wae. Eh, Duk, jenengan ki do joget to, Mbah? Karo Lah wis ana ginjak-ginjek ngono kok. Weh, neng cerake Mbak Niken karo Mbak Via ngono. Gak ndak keslenget jejak-jejak. Oh, rumangsane Ora rokok. nyelenget ya. Oh iya, ayo. Ya. Tlatah Pasundan. Atiku mung tansah rengu. Wekasan kontrang antri. Nah, ki penonton ning YouTube disapa, Mbak. Jumlahe 1,9 ribu, meh 2000. Alhamdulillah. Ya ora pati akeh, ning iki penonton asli, dudu penonton tukon. Hah? Alhamdulillah. Nggih, selamat malam. Heeh, Ingkang selamat- mirsani Kayak Pak wonten YouTube. Pak Basuki mirsani. Apa ya? Heeh. Basuki. Udu bapakmu lho. Pak Basuki toh? mirsani, Pak Nggih, Pak Hendro, Pak Indra, nggih. Semoga sehat selalu. Pak Yatno Pak mirsani. Yatno. Tenan ora kuwi? Ya mbokmu yo nyerempet mesti ya nek sing jenenge kuwi. Sapa wae Mbah Waluyo sing nonton sampean. Nah, teman-teman, saudara-saudara, akan adik Mbak Yu, yang Jakarta, Semarang, Surabaya, Salatiga, Solo, dan Surabaya malih. Mas Heru, Mas Pri, Mas Agus, Mas Yanto, Mas Dedi, Mas Pri, dan Mas Nana. Gak aku. Lho, Gak aku no. urung rampung iki. Oh iya. Wah, Oh kan banget sih. mentu kancamu. Lah gur tak awur mbok menawane sing nyinggon. Iku padha padha karo aku, Ngawur, Mas. ngawur. Nggih, ingkang mirsani wonten dalem menika Bapak Pendeta Dwi Wahyu ngaturaken Nggih. dalu. Oh, Pak Pendeta Wahyu to. Nggih. Ugi Bapak Nggih. Bapak pocong. Bapak Gono ingkang wonten Semarang. Terus Pak Heru ingkang wonten Semanugi. Nggih. Sugeng mresani sedaya. Karo Pak Pak Yatman sing mapane ning Siulaulo. Oh. Siolaulo mana itu? Mesti rak ya nek sing jenenge Pak Yatman. YouTube itu ada Mas Army XL, ada Mbak Ira, ada Mas Anggit, Makti. Makti, Mas Eko. Bu Sri Wonosobo, nggih. Maria Mercedes yang ada di Spanyol ya, monggo. Spanyol. Spanyol ki ngendi? Bu Sri Temanggung, Bu Sri Luar negeri, Mbah. Uduh. Lah, Separuh le nyolong. Dumeh wingi Spanyol menange kok terus ngono lho jenengan. Wah, aku iki tenan kok. Bal-balan iki kenapa kok si Messi ki pinter bal-balan iki? Lah ngopo? Ya saking juara no ket biyen dari kecil itu terlatih. Iso Pengalaman, iki. pengalaman. Ora, soalnya nganggo kathok. Lah kok Ora kathokan kaya iso bal-balan paling ngene terus. Aku ora teliti. Eh. Mergo le pinter ki mergo neng kolore. Apa Lah kok iya? iso? Lah nek upamane nggo kathok ora neng kolore, Oh, iya. ora iso ngegolke no lek. Oh iya. Bojoku ki Malah gampang arep ngegolke iki nek ngono. Apa iya? Aku tak takon aku. Apa bedane manten anyar karo pemain sepak bola? Apa kuwi? Nek manten anyar ki sing kok resepsek mau. Uduh. Nek pemain sepak bola ya dadi Piala Dunia wingi kae. Ora. Lah ngopo? Nek pemain sepak bola nglebokke jual agek rangkul-rangkulan. Selebrasi. Nek manten anyar. Manten anyar, Nek pemain sepak bola iki rungokno to. Iya. Pemain Pemain sepak sepak bola. bola yang nglebokke gol. Gol. Akeh rangkulan. Selebrasi. Lah iya, Manten anyar, manten anyar. Lah ini tak ijabke malu sing resepsi. Lah iya nek bar ngegol. Nek manten anyar iki Ngegolke kepiye? apa ora? Ngegolke apa ora? Wah lah karepe. Aku ora aku iki kur ngomong ngono kok. Heeh. Yo. Ya, di dangdutke. Iya. Atiku tansah aranmu. Matur suwun, Bu. Matur suwun, Nggih. Canggih. Matur nuwun, matur nuwun. Heeh. Ki, kae Mbak Yoga kon kon maju kek padakno karo iki engko rak padha nyonyok. Aneh-aneh wae. Ya. Ayo Mbak, Mbak. ngadeka Mbak. Iya. Monggo monggo Mbak Yoga. Majeng nembang. Mbak Yoga nembang. Maju sibluk. Ayo beda to. Eh, Masa Mbak jejerno. Yoga di- Jejerno. adake iki? Heeh. Padha kok saka lambe-lambene Beda ya, Bu. Ukurane beda. Kok ukuran? Adep ora ono ga? Ah. Lho dhuwur iki. Ya bener kok. Sing diukur Niku lak iki meng rada mumbul. sing diukur iki dukuine. Gantine. Ora sah dijelasin. Wajah iki mirip Pak iki. Ngono Wis, tak- wayang kok padake Loh, ngono. Iki iki wayang iki lambang kerukunan, Lah iya. lambang kesopanan, lambang Contone pundi? ketertiban. Contone apa? Lho, limbuk Ngopo? karo Janaka ki turu sak kotak pirang-pirang bengi, ora masalah. Heeh. Apa iya? Heeh ta. Dursasana turu karo Sembadra ning kotak pirang-pirang bengi, ora masalah. Mergane ngopo kok ora masalah ki? Kan ditumpuk miring. Nek nek ora ngene terus piye? Lah nek ngadeg kan coklek. Ora Arep ora ngono wae. kuwi. Ora wae aku ngerti karepmu. Ya syukur, monggo. Monggo Dik Yoga. Tembange kesayangan, Mbak. Awan sih. Karyane Pak Bagong Bagong, Darmono. Cik. Heeh. Kuwi sinden ora akeh omong ki ya iki. Ora akeh omong Tak kuwi eman-eman. dibayar. Lah mula Eman-eman. Oh. Kuwi Malah curhat lho. Lah sami kali bojo Kesaksian. Bojo kula Kesaksian. niku ya arang-arang ngomong nek anggere sekaline ngomong celekit. Semut apa piye wong kok cekit. Iya. Monggo. Heeh, ya. Kalau sekables netes cendol dawet. Kang Mas kesayangan kaya ngene rasane ati iki Yo yo. suwe ra krungu pawatemu bingung rasane nandang rindu Kang Mas sing tak tresnani di DM di WA kok ra balesi Oh oh. apa sliramu wis lali janji suci nganti kamu wingi Kalau sekables netes cendol dawet. aku ra ngebis ati kumis sering rasane apa wis ana katene kamangka aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang. Kang Mas, jagaran tresnoku kaya ngene kandhane tak pasrahke ning pangeran yen mesti jodoh ora bakal kurang dalan. Hei hei ha ha. Mas, So so so. Ya. So so. kaya ngene rasane ati iki Ho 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 ho. suwe ra krungu kabarmu Bingung. bingung rasane nandang rindu Kang Mas sing tak tresnani DM di aku ra balesi apa sliramu wis lali janji suci ganti kamu wingi Kalau sekables netes cendol dawet. Aduh, dah. Aku ra ngemis ning atiku miris jare rasane apa wis ana katene tresnoku kaya dene aku kang jaga tresnamu pasrahke sang pangeran yen mesti jodoh ora bakal kurang dalan yen mesti jodoh ora bakal kurang dalan. Sampun nggih, Mbak Sampun. Bluk. Heeh, lah yo Bluk ki kowe kuwi kok mah. Matur nuwun Mbak Bluk. J, Heeh. kembaranku. Heeh, wis padha. Jan semeleh kepada aku. Nggih. Nek bluk iki klambine ireng. Nek kae nganggo kulit. Kaya betah adem. Ki ora kelamben iki. Ki ora kelamben. Mbok sesuk jajal ngene iki, Mbak. Lah yo. Sinden-sinden iki, sinden-sinden iki jajal ngene iki ngono lho Mas. Nggih kuwi diklambeni genti ngono. Heeh, cara-cara mbiyen. Dibalik. Terus do bongkol. Nggih, bagaipun Nggih. sampun pun sendikani sedaya pamundutan. Matur nuwun, Mbah. Sedaya iki lakone kudu kecandak. Nggih. Nggih. Wis jam 1, monggo kene engko bubare meh padang. Oh ngaten. Nggih. Heeh, mula yahene penonton rong pati akeh sing akeh engko nek wis bar subuhan kae, Mbah. Oh, nggih mangke kula tak wangsul mriki. Nggih. Namung nderek ndedonga Mbak Cange. Matur nuwun, Mbah. Mugi-mugi warga ing Krangean tansah pinaringan guyub rukun, Amin. bagas waras, Amin. kalis ing sambikala kebak nugroho. Nggih. Allahumma. Matur nuwun. Numpak Amin. pesawat medune Banten menawi kula lepat nyuwun pangapunten. Semantun ugi kula badhe nyekar maca dandang gula menawi kula lepat kula nyuwun pangapura. Sami-sami. Aku arep ngono ndak bola-bali. Nggih, monggo. Matur nuwun. Ya, Mak. Heeh, ayo. Ki sebo sikik, Nduk. Iya. Entuk WA nyuwun lagune ngayang-ngayang. Wah, wis suwe ra metu engke